kadang-kadang bapak-bapak sok bingung ngarepi ngadepi ibu-ibu. Bu, jane kok kena ngapa? Tek sawang wingi merengut. Kowe kesu apa? Ora. Anu nang apa? Kepengin bakso. Emoh. Kepengin soto. Emoh. Ya wis ora apa-apa. Begitu bapak ngomong ya wis. Ibune ngomong, "Wong lanang ora peka." Ya gue. Gengsi. Ini niku. Kan ana ulin nawari pirang-pirang sebakul bakule ditawak-tawakna. Ibune cek nang apa jane Bu, kaya ngetes sawang wingi merengut bae. Ora apa-apa. Temenan. Iya. Pengin apa wis tumbas bakso ya? Emoh. Tumbas soto. Emoh. Tumbas bakso sing ana sotone. Ora. Temenan. Iya, sing ana lunga. Ya wis, wong elu kembali to. Wong lanang ora peka. Lho miki nawani pirang-pirang. Ucare wong lanang ora peka. Inilah unike wong wadon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alihi wa sallimu taslima. Uqla nabiyu sallallahu alihi wa sallam, man 'adama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Uqla aidan awlan nas yawmal qiyamah aktsaruhum 'alayya salatan amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram sanjeng para alim ulama para kiai alladzina kum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken wonten masjid Baitus Salam Petarangan. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun Rama Kyai Khairuddin, ngersanipun Rama Kyai Ahmad Taifur, ngersanipun Rama Kyai Tawimbah Manten Syarifuddin, ingkang tansah kula mulyakaken kula hormati, lan keluarga jajaran ranting Petarangan Dewan Suriah dan Fitiah Ibu Muslimat Fatayat Kiai Ansor Banser Ibnu IPPNU, santriwan-santriwati yang saya banggakan, yang saya hormati, yang saya cintai, lan sedaya sanjeneng para kiai keparang somorawu ingkang boten kesempatan semanipun nanging satuhu tansah kina bekten kula mulyakaken kula hormati wonten Petarangan. Jajaran jamaah kawi DKM utawi pengurus ingkang tansah kula hormati masjid-masjid musala-musala sepetarangan, pemerintah desa Mas Zainul yang mewakili Pak Bau seluruhnya yang hadir ingkang tansah kula hormati, lan ugi jajaran panitia lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula dherekaken Pak Bu menukung pucing ngerasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesaringan bikaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kasanjungakan dumatang sakaring jagat mustiqo bawono Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kiduan tuan tu syafaati pun milai tunyo tumukim bencang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti memperingati ulang tahun.
biayi orang beliau-beliau yang diperingati lahirnya, ulang tahunnya, niku mung tigo. Lebih dari niku diperingati wafate kapundute acara khol. Satu, rolas Rabiul Awal. Nomor dua, selawe Desember. Nomor tiga, selikur April. Sapa ya? Rolas, rolas Rabiul Awal. Tahune tahun. Gajah itu sing apal ya. Nomor loro, selawe Desember, awale Masehi. Kalau Hijriyah niku mung umure 355 dina. Kalau Masehi niku umure 365 dina. Mulane ngenjang nang 2030 jenengan niku arep puasa nemoni Ramadan setahun pindho. Siji mulai tanggal 5 Januari, nomor loro mulai tanggal 20 Desember. Dadi njenengan nang taun 2030 niku njenengan arep puasa setahun pindho. Mung badane wis beda ta tahun, tapi mulai Ramadan niku setahun pindho. Kenapa? Ya maju ngene maju. Ya maju ngene. Maju ngene maju-maju. Lah nggih, ya kalau wingi kita ngerti bu, awal Ramadan nang bulan Agustus, maju maning nang bulan Juli, maju maning nang bulan Juni, maju maning nang bulan Mei, maju maning nang bulan April, ngesuk nang bulan Februari 2000. Selawe ngenjang niki Ramadane nang bulan Februari, ngaten. Lah ngesuk nang 2030 niku malah puasane pindho-pindhoan setahune. Siji nang bulan Januari awale, nomor loro nang awale akhir bulan Desember. Mung badane nang Januari 2030 siji, ngaten. Nah, karena umure Hijriyah niku 350-an, lah umure Masehi 350-an. Ya. Satu umur napa lahir nang rolas Rabiul Awal niku baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro adalah selawe Desember yang dipercaya oleh tangga kulon jenengan, dulur kita, saudara kita niku jarene Isa al-Masih. Nomor tiga adalah selikur April. Lah niki pepundene ibu-ibu sapa? Raden Ajeng Kartini. Iki pepundene Nini Mariati, Nini Mariato, Nini Jumira niki Ibu Kartini. Pejuang emansipasi wanita. Cara petarangan niki saking napa? Madrasah napa? Madin Fathul Atfal. Nah. Rasul min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kalimat min anfusikum niki apa? Salah satu tafsirannya adalah memungkinkan. Kanjeng Nabi niku kan memang jeng Nabi bukan golongan malaikat, bukan golongan jin, bukan golongan manusia langit, tapi golongan kulon jenengan sifatnya adalah basyariyah. Tapi jenengan kemudian aja madak-madak natok. Wah, jeneng Nabi kaya kita wong petarangan. Ora kabeh pripun? Ya memang jeneng Nabi basyariahnya seperti kita, wujudnya kaya kita karena min anfusikum, dari golongan kita. Tapi ora kabeh sebabe, ana sebabe. Jeneng Nabi kaya menungsa biasa inggih ning ora kabeh. Bukti ini ora kabeh, salah satunya adalah siji Kanjeng Nabi punya daharan unjukan, laler ora wani menclok nang daharan unjukane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi laler bae hormat karo Kanjeng Nabi, ora wani menclok Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Pardi nang petarangan
kira-kira ke kopi ini isinya laler toh nanti nge kopi ini orang mengelar cecek yang melebu gelas nge ini cecek yang melebu gelas. Jadi kalimat min anfusikum menandakan jeng Nabi seperti kita iya ning ora kabeh kayak kita memang gong gedek na atine masyarakat petarangan dari golongan manusia utu golongane malaikat tutu golongane jin. Maksudnya jeng Nabi ngrasakna bunga, jeng Nabi ngrasakna susah, jeng Nabi ngrasakna pusing, jeng Nabi ngrasakna bahagia, jeng Nabi punya sakit, jeng Nabi wain ning ora angub eling-eling menungsa kaya jeng Nabi kaya menungsa iya ning ora kape ora kape pripun laler ora wani mencelok, laler ora wani ngrumut Kanjeng Nabi, lembut ora wani ngrumut Kanjeng Nabi. Kemudian jeng Nabi wain iya, jeng Nabi watuk iya, mung ora angub. Lah nek masyarakat tarangan angub iso kuwi masyaallah uli mangan banget kaya kuda Nil. Mulane kon ditut topi langge seneng karo wain, seneng karo watuk ning ora karo angup. Mulane angup niku ditut topi aja mong ambe banget ganu lambe apa nu bagasi motor jane ambe banget. Dan niki maksude kalimat min anfusikum niki berpotensi jeng Nabi kaya kita iya tegas yang ngerasa kena bunga, ngerasa kena susah, ngerasa kena bahagia, ngerasa kena pusing, ngerasa kena sakit biasa ning ora kap kape ana pengecua lian karena jeng Nabi ini ku spesial spesial lah kayak martabak lagi spesial. Nah maksudnya juga salah satunya adalah sengsarane Kanjeng Nabi, sengsarane Kanjeng Nabi niku langkah sing nandingi sesengsara-sengsarane apapun masyarakat petarangan ya sengsara biasa, tapi ora sengsara-sengsarane kaya sengsarane Kanjeng Nabi. Jadi ora sekurungan sepuku irenge kalawan sengsarane Kanjeng Nabi. Contoh lahire baik, lahire Kanjeng Nabi kadaane napa? Orang duwe bapak umur rong bulan niku kudu torik dua haji, dua bulan sudah haji tapi ya rong bulan torik sudah haji orang dua bulan Kanjeng Nabi niku ditinggal bapak nang kandungan lho, kudukan dua bulan lahir mboten nang kandungan dua bulan Kanjeng Nabi ditinggal bapak Sayyid Abdullah. Lahir umur 6 tahun Jeng Nabi ditinggal ibu. Sepetarangan kena disurvei kira-kira bayi sing lahir wis kelangan bapak yatim sejak lahir ya sejak kandungan niku sampun merasakan hal itu tapi sepetarangan kena disurvei mungkin orang ana 5% sepetarangan sing lahir ora duwe bapak. Niku karena memang mutlak loh ya itu karena rodoe bapak karena nu kecelakaan. Lah ya, itu karena kecelakaan. Iya. Ngapa sih rodoe bapak kecelakaan? Lah bisa nih nyoblos urung wayahe lah niku. Nyoblos urung wayahe, urung wayahe coblosan-coblosan. Iya, Pak. Iya wong jaman biyen kan garwa putra tegese garwa dulun dupe putra cara Kyai Sarifuddin garwa putra apike kaya niku. Siki kan ora rata-rata permainannya apa? Anak bojo gawe anak disit nembe. Lah. Ketika Jeng Nabi lahir samun keadaan yatim ora duwe bapak. Begitu lahir 6 tahun 2 bulan sorot dari bapak nang kandungan lho bukan karena lahir kan nang kandungan sudah tinggal bapak 2 bulan tinggal bapak di kandungan 6 tahun lahir tinggal ibu pasrah namaring kaki yang namanya Sayyid Abdul Muttalib mung rong tahun karena umur 8 tahun Kanjeng Nabi ditinggal kaki mondok Kanjeng Nabi karo paman jenenge wong mondok mondok kecentrok centrok ngenger kecenger cenger sengsara sapet lahir niku Kanjeng Nabi. Begitu ageng-ageng Kanjeng Nabi ora langsung mulia berjuang yang ngowedhus
Jeng Nabi yang menjajakan dagangan ni Sayyidah Khadijah, ketemu ni Sayyidah Khadijah karo Kanjeng Nabi ni orang nang Facebook, orang nang WA, orang nang Instagram, tul pertemanan, okay yes, ACC, deal, ora, fallbackan, ora. Jeng Nabi ketemu Sayyidah Khadijah luar biasa, menjajakan dagangan ni Sayyidah Khadijah. Khadijah niku konglomerat ulung, usaha pengusaha hebat, Abu Sofyan, Abu Lahab, Abu Jahal niku walaupun jahiliyah iya, tapi perkara ekonomi maju. Buktine apa? Rute perdagangane wong jahiliyah waktu niku termasuk zaman Sayyidah Khadijah waktu niku berdagang ora antar kecamatan, ora petarangan kroya Nusa Wungu, kroya ora Nusa Wungu Kemranjen ora, tapi perdagangannya orang-orang jahiliyah termasuk waktu niku di Abu Sofyan dan kemudian wonten Sayyidah Khadijah binti Khuwailid niku berdagang niku antar negara. Mekah, Madinah waktu niku bangsa Arab nek musim panas niku munggah maring gunung negara Syam. Syam niku sekarang dipecah dadi negara papat, siji Suriah, loro Yordania, nomor telu Palestina, nomor papat Libanon. Ngerti Libanon? Libanon ke kang polsek Kemranjen. Ngulon, tekan sampang isi ngulon mani. Lama stasiun ngalor. Nah, niku negara papat. Napa Syam niku? Karena Syam niku rata-rata dingin. Ya, ketika musim dingin datang, golek sing rada panas. Teng pundi? Teng pinggir pantai negara Yaman. Jadi perdagangan wong jahiliyah walaupun katanya jahiliyah peteng dedet bodoh iya, perkara akidah, perkara agama, tapi perkara ekonomi boleh berdagang antar negara. Ketika musim panas munggah maring gunung boleh berdagang, ketika musim dingin mudun maring ngisor sing rada panas. Ya mungkin nek cara kroyane nek musim panas pada maring dening utara payung. Musim panas yuk, munggah maring gunung ya mungkin batu raten sing rada adem, ketika musim dingin sing ketone adem banget mudune maring widara payung atau maring THR sing rada panas. Tapi kan ora antar kecamatan, tapi antar negara. Sayyidah Khadijah niku direwangi waktu niku kan masih Muhammad karena belum nabi. Digawakne dagangane. Melu dagang bagi hasil, inilah awal dari konsep mudharabah bagi hasil. Nah, Sayyidah Khadijah niku kaget. Kagete napa? Kiye sapa ya? Gawa daganganku sing mesti payu, ora mung payu tok, tapi batine akeh. Sapa kiye? Penasaran kan ada laporannya. Oke. Oh, penjualan hari ini, penjualan bulan ini, penjualan minggu ini, penjualan tahun ini. Per orang siapa-siapa sing ngadol-ngadolna sing dadi sales niku sapa kok. Oke, laporan. Oh, lah ki dening ana sing buka ki botol. Ki laporan. Laporan. Nggih matur nuwun. Ki sapa ki? Dening liyane pada payune mung loro telu ki payune 5. Liyane pada payune 5 ki payune 10. Orang mung payu tok tapi batine pirang. Sapa dia kan penasaran, sopo yo, nah, sopo. Oh ternyata Muhammad, siapa itu Muhammad dipanggil? Muhammad. Oh ternyata orangnya handsome. Apa itu handsome dek? Ganteng kayak siapa? Lah handsome, siapa itu? Sopo yo, namanya siapa? Muhammad bin Abdullah. Oh Muhammad dia tertarik, wong wedok tertarik karo wong lanang. Khadijah seneng karo Muhammad. Mboten kan derek nabi. Ganteng. Orang ganteng adabe, akhlake, tutur katanya lembut lemah, masyaallah lemah lembut, ora lembut lemah. Lemah lembut. Ya, masyaallah. Sopo yo ki ganteng tapi kalem, tapi ganteng.
Yo kalem, akhlake apik, tata kramane bagus, pinter, suarane halus. Sapa yo Muhammad iku seneng-seneng dan seneng menyatakan, aku seneng karo kowe. Dadi wong wadon menyatakan cinta niku dulu pun wonten. Ning aja ditiru ya. Jangan ya, Dek ya. Kamu enggak akan kuat. Biar aku saja. Nah, Khadijah lamar Kanjeng Nabi. Ditampak, tapi balik ngelamar. Orang mau ngelamar langsung mahar. Walaupun Nabi Muhammad niku kemudian melamar seorang janda, kemudian tidak merendahkan kejandaannya. Bukti ini apa? Kanjeng Nabi melamar Sayyidah Khadijah mahar luar biasa. Oh, niki pelajaran kita. Jadi nyontok Kanjeng Nabi aja mung enake tok. Aja mung bojone tok mahar ya ditiru. Napa mahar Kanjeng Nabi nomor 1 adalah isrina baqaratan. Napa niku? Baqarah niku sapi, waktu niku adalah unta. Untane pira? Isruna. Isruna pinten, Dek? 20 unta, 20 sapi. Sing regane paling murah niku 35 juta sijine. 35 ping 20 700 juta. Ditambah malih wonten emas, masa ora segram setengah gram ora. Mboten. Masa nang kene nganggone kalunge kalung. Papang bulet, bandule bandul pacek. Jeneng Nabi niku nglamar Sayyidah Khadijah, mahare adalah nikahe maharnya adalah sapine semenake atawa untane semenake sing paling murah 35 juta ping 20. Emase pira? Emas niku 12 setengah uqiyah. 1 uqiyah 28 gram. Oh. Oh. 28 ping 12 setengah niku kurang lebih 350 gram ping 200.000. Niku totalan niku miliat-miliatan, Pak. Miliat-mil, ya tonton orang mau niku memerdekakan budak beberapa, kemudian ini itu kada sekali. Lah kita rata-rata melukan jenapi kadang lenggulat enaknya tok, bojone tok, tapi mare ora tau ditiru mare, sementing mahar. Saya terima nikah dan kawinnya A binti B, mas kawin seperangkat alat sholat sarung cap gajah meriang. B kadang lenggulat dibayar utang. Dibayar utang ya. Walaupun mahar utang ya nikah tetap sah al-waqtu dainun, janji adalah utang yang kutu tiba ya kan, walaupun ya utang mahar tetap sah. Walaupun wong wadon sing apik sing mahar paling murah, tapi wong lanang aja kegedean atine las 10.000 bae ya aja kaya niku, karena wong lanang sing apik wong sing bisa mundak nama hari, wong wadon sing apik wong sing paling murah mah harinya, tegese ora pati yang bebani sing lanang, tapi wong lanang ya tetap berusaha bagaimana memuliakan seorang perempuan. Alhamdulillah. Lah niki lahir kaya ngaperkasane Kanjeng Nabi, nom angon wedhus, nom berdagang panas kepanasan udanku danan lunggi luar biasa Kanjeng Nabi. Lah cerita wau niku jenengan niku wonten teng kitab Syafi'ur Rahman Mubarak Furi, teng kitab Ar-Rahiq Al-Mahtum niku diceritakaken sedoyo perjalanan Kanjeng Nabi termasuk Al-Bar Zanji. Dadi kan niki macane Al-Barzanji mboten nggih sing dudurur nggih senenge nggih Al-Barzanji niku sing paling sepuh Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitabe dijenengi Maulid Al-Barzanji, cara petarangan acarane berjanjen nggih biasa mung Jawa kena kaya niku. Ya sing ngarang sing nganggit naminipun Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitabe dijenengi Maulid Al-Barzanji. Nek diwaca arane perjanjian. Arang ngendi yo perjanjian. Oh iya ya, akekoh kekah. Acarane mulutan iya. Syaraté wong mulutan ana papat. Siji adalah lenggah kumpul-kumpul sampun pun. Nomor 2 adalah kurang diwaca pun. Nomor 3 perjanjian diwaca pun. Nomor 4 ana panganane. Pun. Nah, utek dereng. Ya Allah, priatin temen sura masalah. Nih roti ya Pak, arep roti.
Nah, oke, luar biasa. Nuhun. Nggih, monggo sita sareng selawatan kula pimpin selawatan, tapi orang mung selawatan mawon, tapi kinrin silakan ibune padha ngrogoh kanronge dewek-dewek kali mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah, mental dermawan. Lho, jeneng napa apa dermawan? Dermawan. Buktine umur 63 tahun Kanjeng Nabi niku berkorban sewidak telu unta, ditambah oleh Sayyidina Ali 37 onta, totalane 100 onta disembelih oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sugih napa melarat? Melarat napa sugih? Sugih. Kanjeng Nabi nglamar ora pain-pain. Lah anane melarat lan sugih Kanjeng Nabi niku mboten Kanjeng Nabi ne, tapi niku gunggung gedhek nang kula njenengan yang rasakna sugih, yang rasakna ora duwe. Kan kaya niku karena Nabi Muhammad niku nabine kabeh wong alam dunya, tetu nabine wong sugih tok, tapi nabine wong ora duwe, nabine wong yatim, nabine wong hebat, nabine wong lemah, semuanya kabeh dadi umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi Muhammad bukan nabine satu golongan tapi wong sang alam dunya. Amin Allahumma. Ya, sareng selawatan kali ibune wau kula matur ngrogoh. Apa Bu? Ngrogoh apa? Ngrogoh sakedek-dewek juga mengamalkan as-sadaqatu taful bala wal amrad, penolak bala penyakit lunga. Amin Allahumma ya robbal. Monggo ini untuk kemaslahatan tidak hanya masjid saja, tapi terus Mbah Yai Khairud ini untuk kemaslahatan seluruh umat nggih Mbah Yai, untuk napa mawon kegiatan dan sebagainya sareng-sareng sing mestinipun saking kula saking jenengan pada hari yang nggih mangke teng swarga nggih kula jenengan balik malih. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki nyomelu lah ya. Kurang ana sake. Niki wonten, pun. Santai, bro. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo aturan panitia sarang-sarang kali solawatan kersanipun boten mengganggu topik pembicaraan kesolawatan. Sarang-sarang ibune solawatan. Sarang-sarang ibu nggih. Nggih Pak nggih. Aulan nas biyaumil qiyamah aktsaruhum alayya solatan. Wong sing paling berhak nambah sawate Kanjeng Nabi sapa? Wong sing mahabbah, tapi dibuktikan dengan cara aktsaruhum alayya solatan, mempeng memperbanyak anggone maca selawat. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Apa ke? Brung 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 brung. Nah, sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote, sebab wajahe ketingal jelas kados rembulan tanggal 15, watake sabar manake ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin
sayyidina Muhammadin wa ali. Terjemuh pada lila maulah.
anfusikum, memang dari golongan kita ha ning ora kabeh jeneng Nabi laler ora wani menclok badan unjukan daharane Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi kados kita ha ning ora kabeh lahire Kanjeng Nabi niku padang cinglang wulan purnama, lahire kula jenengan potong dedet mati lampu sisan. Menyangan ini dukun bayi ini salah dudut jari-jari rambutnya bayi jebule rambutnya bayi ibat lenggi padang bulan singarane beralam bruk nikah keberabawan barokai Kanjeng Nabi lenggi abroha kocar kacir satentara gajah niku lahir Kanjeng Nabi. Jeng Nabi kaya kita nggih ning ora kabeh. Jeng Nabi istimewa lahir bersinar berseri-seri tanpa kotoran, gandane arum gandane wangi ngagem celak. Dadi sing arane celakan niku sunahe ora lanang ora wadon. Lah gara-gara orang ngaji kadang kala sok gampang arani wong lanang celakan darani banci. Wong lanang celakan kaya niku. Kaya bencong aja berarti wong niku dereng ngaji. Wong niku kudu ngerti lahire Kanjeng Nabi niku sampun dalam keadaan ngagem celak, gandane wangi, bersih Kanjeng Nabi, bersinar wajahe Kanjeng Nabi, laler ora wani menclok, lemut ora wani menclok, sakang ngormati laler be ngormati apa maning kula jenengan. Lah mulut dan mas nggih napa men adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing berbangga, sing bersuka cita, sing bergembira atas kelahiranku kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Lho ngapunten Pak, sing mesti petarangan ahli ibadah Allahumma, sing mesti petarangan ahli sujud kabeh mesti melu Kanjeng. Lagi sing ora melu Kanjeng Nabi, ora mung ora melu mungsuhi Kanjeng Nabi, tapi gara-gara seneng karo klerene Kanjeng Nabi aran Abu Lahab, sing mesti Quran sing ngendikan nang surah Al-Lahab, sing mesti dadi diplindes teng sak ngisoring neraka paling dasar sapa Abu Lahab. Kue baik gara-gara seneng lahire ponakane Suwaibah unruk ngabari maring bendarane. Suwaibah budake Abu Lahab ngabari kan juragan apa anak kabar apik. Kabar apik apa? Ponakane jenengan lahir. Oh sapa anake? Aminah nggih. Anake Abdullah nggih. Lanang kakung ganteng ganteng putih-putih unyu-unyu ya kayak aku banget lah unyu-unyu imut-imut ya apa amit-amit apa semua. Saking senenge bungae ponakane lahir Abu Lahab, bayi lahir, ponakan telah lahir, anak putrane Aminah, putrane Abdul Almarhum telah lahir, babar kakung ganteng putih. Glewong ganteng putih mencorong padang cahyane saka bungae Abu Lahab. Yes, wis awake kabar apik, tak merdekakan. Merdekakan Suwaibah ora mung niku maring pasar sapa sing tumbas ditraktir guna merayakan kelahiran neponak kane. Kue bae saben dina Senin Abu Lahab mendapatkan diskon, mendapatkan korting apa yo? Korting siksa kubur gara-gara seneng ponakane lahir, gara-gara melu gembira kelahirane ponakane. Lagi singali neraka sing banget-banget ing neraka, kue bae nambah kemurahane pangeran gara-gara kekasih lahir nang alam dunya wujute Kanjeng Nabi. Napa mali wong petarangan, napa mali piyayi kemranjen, napa mali jamaah baitus salam mijen. Lho sing mesti ahli ibadah solawatan dinandina solawatan esuk siang sore ngibu sing diwaca solawat pelunas utang ini ya alhamdulillah. Lang lunasi utang ya sunah ya Kanjeng Nabi aja mung senenge tok
Jeng Nabi berhutang, oh berarti hutang adalah sunnah Nabi. Iya, tapi cepet-cepet ilone hutang ya juga sunnah Kanjeng Nabi. Ki kesenenge dipet enake tok. Loh, ibune mengke oh barang ngerti hutang itu sunnah Nabi langsung ngesuk mari muni bani. Mbak. Apa? Sepisan kula silaturahim, terus kapingkali kula niki badhe nglampahi sunnah Nabi. Ini bahasa-bahasa ini mantep banget. Kula niki basis badhe nglakoni sunah Nabi. Arep bocok mboten, lebih arep nyambut arta. Arep nyili duit lenggih, utang ya sunah Nabi, jenenge ya duwe utang lho nggih. Tapi juga enggal-enggal nglunasi utang, kita punya ndang lunasi utang. Ora utang dilunasi lah, sing penting nyicil. Ora nyicil lah, sing penting kabar-kabar. Anu yo ngapurane yo siki nyungrung bisa. Kenggo babaran nyunggung esuk kelanggung esuk maning atawa nyicil malayutroku kulluhu layutroku kulluh kalau ndak bisa sempurna gludak sejuta ya 1000 cicil sing penting aja babar utawane babar plus sing penting kabar aja ambleng dendeng ki ora ditaki malah ngamuk. Ini yo nyung lagi putung ning kentenan lah wong rek utang ya nyaur apa nyung sing utang wis santai malah ngamuk sih sana pak dan niku pripun utang sunah Nabi iya tapi aja mung enak etok nyaur utang cepet-cepet enggal-enggal lunasi juga sunah Kanjeng Nabi. Mulane kula matur sengsara ning masyarakat petarangan janipun urungan apa-apane kelawan sengsara ning Kanjeng Nabi. Buktine kita bertetangga ora-ora napa sengit-sengitan lah paling pol mung pelengus-pelengusan mung rasan-rasanan tok ndak sampai kaya Kanjeng Nabi sampai bakal pembunuhan Kanjeng Nabi sampai dibalang waktu Kanjeng Nabi lagi liwat di idoni niku Kanjeng Nabi nang tangga tanggane lah kita bersyukur kadang Allah ora wawuan ya karena masalah apa ya kan ndak sampai pembunuhan paling boleh ya kurasan-rasan ora kaya kae ora kaya kae ora kaya kae paling kene totok Jeneng Nabi mboten disengit tangga disrampang karo napa idune disengit tangga sampai di percobaan dibunuh bahkan nang napa nang pamane dhek lho coba jadi penderitane Kanjeng Nabi jane nek dipikir-pikir urungan apa-apane kita niku urungan apa-apane karo penderitane Kanjeng Nabi nang tangga-tanggane disengit tapi sengite luar biasa lho nang pamane dhewek disengit-sengite luar biasa. Lagi seneng-senenge karo bojo ditinggal seda. Lagi seneng-senenge berdakwah ana bentenge Sayyid Abu Thalib ditinggal seda. Loh, lagi semangate. Dua benteng Kanjeng Nabi seda. Satu benteng ekonomi Sayyidah Khadijah. Nomor dua benteng secara apa ya? Kawibawan. Jadi walaupun mungkin Kanjeng Nabi akan dibunuh oleh orang-orang kafir niku, tapi kan ada sing dibeteni sapa? Abu Thalib dadi rikuh. Ora lah, kenapa manik rikuh? Loh, begitu dua-duanya sedok, masyaallah kaya apa gempuran saka wong kafir. Sampai Kanjeng Nabi kemudian hijrah, sampai Kanjeng Nabi kemudian diangkat oleh Allah lantaran Isra wal Mi'raj dihibur oleh Gusti Allah. Lha niku coba. Uli ngibur, uli apa? Refreshing niku ora terima maring sodong widara payung, Pak. Berarti saking apane saking kadhae masalah ya Kanjeng Nabi mikiri keluargane, mikiri umate, mikiri lingkungane dan sebagainya sampai refreshing Kanjeng Nabi tenglang langit. Bahkan panggil karo Gusti Allah. Dadi masyaallah. Dadi maling-maling nek jenengan lagi duwe perkara aja ngomong healing. Healing kuwe pengobatane wong stres. Healing, Mbak, nggih. Jadi itu ada nama konsep healing. Healing itu nggo pengobatane wong gendreng. Nggo wong nang RSJ ni gak, itu namanya healing. Sampeyan gelem jarane gendreng. Mboten, maka jangan healing, refreshing atawa plus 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 kuwe tambah sir kuwe seneng. Lah iya, dadi nek wong bali plesir kudu tambah seneng. Ki ora bali plesir ngamuk, ngamuke priwe? Ora kaya nang kana larang kabeh, papane larang, papane larang. Ngerti gak dewek, ngerti gak dewek. Kupat 5000 ngene sapa? Mul modo-modo montong-montong. Duren montong lah enak. Ibune montong-montong ya. Ya, jenenge plesir ya bali kudu seneng jenenge be plesir plus kue tambah sir gue sen
ya bali plus ini kudune seneng dibuang itu masalah, dibuang ini kudu tinggal nang kanak-kanak-kanak witek kanak panggonane bali ngomong kudu sing gembira. Tapi bapak-bapak kudu paham, mas-mas ini terutama mbak-mbak sekolah turik tutup kuping dulu, ini ngeci per bapak-bapakan mas sampean ke bong lanang ya, sampean cowok sampean kan calon suami besok apa harap dia dalam ini nah. Tangguh lu ya, apa sih? Dalam maning bocor apa? Ngomong tangguh sih, setangguhnya ya setahun maning. Sesuai ya, ya wes kapan-kapan lah. Nyesung naik bocor ngabari nyong, yang ngabari dok punya orang peron yang unik. Nah, kem mbak-mbak sekolah turik tutup kuping dulu. Maksudnya bok ngomong jenengan kesuh tanggulo. Tapi ini kemudian keperkataan gulo. Ini dawai Sayyidina Ali. Sayyidina Ali. Keunikan seorang perempuan menurut Sayyidina Ali ana telu. Terima yang ono, ora terima ya ora masalah. Ibu-ibu lo ya. Mbak-mbak, terima yang ono, ora terima ya terserah. Wong niki dawuh Sayyidina Ali, kuburane si anak diketuk yang anakmu gelem. Wong anu kuburane iki si anak. Biayane sampun sedo kuburane si anak. Ibune maksudnya mau mangen jenengan marah-marah tenggulo yang mending urusan rungok. Nah tutup kuping dulu, ini khusus per bapak-bapakan. Karakter seorang perempuan, keunikane wong wadon yang tidak dimiliki laki-laki, salah satunya niku wonten tigang perkara. Satu, Sayyidina Ali ngendika, nomor satu keunikan perempuan adalah aja mentanger merenyung yo iki, Bang. Kayak ngenteni banget iki gue. Ngandani bang apa ya? Orang sang rumong ngak, mas bayi sing ngerti, bapak bayi sing kerungu. Keunikan laki-laki, kalau perempuan, menurut Sayyidina Ali, satu adalah seorang wanita itu adalah makhluk yang paling gampang menindas, tapi paling gampang merasa yang tertindas. Malah keprok. Malah keprong. Oh iya bener gue. Iya, seorang perempuan cara Sayyidina Ali adalah makhluk yang paling mudah melakukan penindasan tapi paling pinter untuk merasa jadi yang paling tertindas. Satu, ngotak terangkan maksudnya apa. Nomor dua, seorang perempuan adalah makhluk yang paling mudah berjanji dan sangat mudah untuk mengingkar. Malah seneng pak ditidoki wadini malah seneng betul. Sing nomor telu, seorang wanita adalah cara Sayyidina Ali niki, seorang wanita adalah makhluk yang paling mudah punya kepenginan tapi berat untuk langsung mengatakan. Jadi kepengen kue tapi muter-muter. Jadi tujuan ini maring alas malang tapi tetap muter karena maring maring pager alang dingin bu tak muter. Jadi tujuannya maring alas malang tapi kok li ngomong muter ke pembacaannya muter. Kadang kala bapak-bapak sok bingung ngarepi ngadepi ibu-ibu. Bu, jadi kok kena ngapa tek sawang wingi merengut kue kesu apa ora anu nang apa kepengin bakso emoh kepengin soto emoh. Ya wis ora apa-apa. Begitu bapak ngomong ya wis. Ibune ngomong, wong lanang ora peka. Ana ya kuwe. Gengsi. Kan ini iku. Kan ana uli nawari pirang-pirang sebakul bakule ditawak-tawakna. Ibune cek nang apa jane ibu kaya ngutus sang wiwing merengut bae. Ora apa-apa. Temenan. Iya. Pengen apa wis tumbas bakso ya? Emoh. Tumbas soto. Emoh. Tumbas bakso sing ana sotone. Ora. Temenan. Iya, jangan lalu nggak. Ya wis, bungai lu ngomong lu tuh, wong lanang ora peka. Lu mikir apa nih pirang-pirang? Bicara wong lanang ora peka. Inilah uniknya wong wadon sece. Makhluk sing gampang melakukan penindasan, tapi paling pinter untuk menjadi merasa yang tertindas. Nomor dua adalah wong wadon niku pinter banget gawe janji tapi pinter banget untuk mengingkari. Nomor telu adalah orang yang paling mudah punya keinginan tapi apa wegah berat sekali untuk langsung mengatakan. Jane pengen aku banget.
tapi uli abot banget uli ngomong. Yang pertama, wong wadon gampang melakukan penindasan, tapi paling gampang juga nopo jane merasa, paling gampang merasa untuk merasa yang tertindas. Contoh, ibu wis dibojo nang bapak, bapak kenapa-napa ibu ne pengin dituruti kabeh nganti nyidam kuatir jari bayi ne ngirer ngiler gue mau, bapak kan khawatir, bu, anu pake, ki bayi ini kepengin, jadi ibu ini sih kepengin, bayi ini gue alasan, ki pak, ki kayaknya ki bayi ini pak kepengin durian sing setengah matang apa ya, nah, udah ngelang mau cari, pak, bayi ini kepengin bakso beranak apa ya, bakso beranak, uli babaran ke priwe, bakso beranak, bakso sing warna-warna ki, wow, uli nuruti jam setengah loro wengi. Pokoknya jam dulu kan suruh kepengin, kepenginnya jam setengah loro. Ngolah dia mandan esok, orang ngolah jam dulu suruh kepengin. Makanya juga kan, jam setengah loro kudu mangkat karena mari pasar Kroya, mangkat karena mari pasar Sampang, golek ngan adu-adu, balik kur cicipi banyu netro. Bisa orang kepengin. Bakso dituruti jam tanggal loro wengi dimangkati, pete mangkat mangan sesi jitok orang sekeris, jitok sebelindin. Dipangan iya setengah kadang setengah wis dituruti. Begitu ana satu masalah ibune ngomong, "He Pak, hari kan dadi wong langka api kemarin nyoba bar blas. Lah wingi kula nang pete sing kepriwe?" Kelalen gak mbok kelalen. Wis langsung diwe contoh jare kelalen, Pak. Lah wingi ngene kula nang bakso, golet nang dina-dina duit, golet nang ini itu sepentina turuti apa karepe. Gara-gara satu perkara langsung ngundat-ngundat bapak jan dadi wong langka api kebabar blas. Ora kaya si A malah banding-banding nasisan. Ora kaya si B, ora kaya si C, bapak dadi wong lanang. Lah itu wong wadon niku janipun gampang paling melakukan penindasan tapi paling pinter untuk merubah fakta menjadi merasa yang paling tertindas. Niki sanes kula sing matur lho ya, niki jarene Sayyidina Ali monggo jenengan kesuwetan kuda. Nah, loro, wong wadon niku gampang janji tapi paling pinter menging kari wong wadon dilalak pentong duwe salah. Pokoknya pasale wong wadon kan pasale mung loro. Satu, pasal satu, perempuan tidak pernah salah. Nomor dua, apabila perempuan salah kembali ke pasal satu. Katerkur mong, "Mas, aku minta maaf." Abote luar biasa. Ono apa muter-muter. Pokoknya kerepek kowe sing salah, kowe sing salah, kowe sing salah. Ora baik kowe sing salah. Baik gue kan, gue nomor siji. Nomor loro, wong wadon gampang berjanji tapi pinter banget untuk mengingkari. Pokoknya ngerana masalah perkara sing lanang, sing wadon kepentok usora bisa ngomong apa-apa. Paling pola adalah, "Yaudah mas, aku berjanji, aku berjanji, aku janji mas, sumpah lah yakin, sumpah mas, aku berjanji kepadamu." Gampang banget untuk gawe janji, "Aku bersumpah mas, bersumpah." Busung sisa, busung di gawa-gawa. Ya ora bae jare wong lanang, ora bae. Buaya-buaya betina ora bae. Sing nomor 3. Wong wadon niku napa? Apa mau punya kepenginan akeh tapi abot arep ngomong. Contoh, jane wong wadon kepengine jalan-jalan, kepengine dolan maring Jogja, maring Jakarta, maring Ancol, deleng-deleng menyawak. Apalah. Ya. Maring Jogja, maring Semarang dan sebagainya, maring Magelang dan sebagainya dolan ana. Tapi sing gua alasan ki bapak. Jane dheweke sing kepengin dolan, tapi sing gua alasan biasane bocok. Kaya, "Mas, anu Pak atau Mas, Pak, Mas, kita ke sawang-sawang bapak wis mulai mripate laya luyu, wis mulai capek, wis mulai kesel ki Pak. Kerja pendine-dine kan capek ya Pak, kesel ya Pak. Ki mending bapak apa ora kepengin dolan?" Dadi sing golesen ki bapak ki tapi dheweke sing kepengin to dolan. Baru kepengin dolan, Pak. Baru kepengin jalan-jalan. Ki mripat selaya luyu gue mripat gue. Wis selaya luyu. Wis Pak lah dolan, Pak. Ya, Pak. Daripada engko bapak capek malah engko sakit malah engko ibu sing ketemu wis dolan ya, Pak. Dolan ya, Pak. Dolan ya, Pak. Begitu bapak dolan nyenggi ibu, kudu lengana bapak kesel capek mung turung leder nang tempat transit, ibune mau jalan-jalan belanja apa sing ora. Sidane sing belajar siapa? Ini sing wadon. Sing lanang go pandek. Ini keunikan perempuan keter ngomong, "Mas, nyong pengin jalan abot."
karpe mutermu muter kalimate bapak kerap pengin dolan gitu bapak lah ya lu jumri patah capek kesel saya dolan apa mesin tinggu bayar kan panas malah kadang kalam bundek dolan pak jalan-jalan pak refreshing pak ini aja healing lo ya mau aja healing refreshing jane hasilnya nih ibu nih sing kepengin jalan jalan tapi sing gue pandek nih ku bapak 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 duki mereka ya kurut turun sare mawon saja orang ngecas rambung ya sudah di energi nih di pulakan ya sudah balik ya usah saja tapi ibu nih sing jane kepengin jalan jalan inilah keunikan seorang perempuan coro sayyidina ahli gelem yang ngono ora yang ngono terima yang ngono ora ya ngono seorang perempuan yang uniku terus ya sayyidina ahli kulo mung namung menyampaikan gitu, tapi mantan bener ya malah pas bak gitu. Jadi pas pas banget sumpah mas gitu. Apa yuk apa kalah lensa karo nyung gitu. Maaf ya niku masyaallah yit masyaallah niki jadi napa ya baginda Rasul kita pengen dilahiripun wong suai badi merdekakan Abdullah napa ringan siksa kubur gara-gara seneng lahirai kanjeng apa maning masyarakat peta rangan sing mesti solawatane mempeng ngajine rajin sujute banter luar biasa gih milos wis sak mestine wis sepantasnya sing kudune temenanan kulon jenengan mahabbah lere kanjeng nabi dere kanjeng nabi baginda rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi barokah mahabbah kita datang kanjeng nabi nulari lare-lare kita nang petarang lare sing mesti sing soleh soleh alim alim alhamdulillah supaya murid hop kembali lagi supaya supaya murid hasil
Allahumma shalli ala Muhammad. Sipate murid ingkang bagus iku limo ting amal terus kang dihen iku husnudzon antine marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnudzon husnudzone marang guru tingkah lakune kapindho ngelakoni perintah saking guru ikhlas manah selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping teluk tinggal cegahan saking guru awe pitotoran kaping papat hormat gurune kaping limo dunga akan bagusane kaping papat hormat gurune kaping limo dunga akan bagusane termasuk ziarah kubur termasuk kirim tungo termasuk kirim arwah iku mau sunah-sunahe kanjeng ewotene ana wong sing moyoki apa itu ziarah apa itu kirim tunga aja langsung marah jangan langsung montong-montong introspeksi iya kene dipoyoki lah salah nang dicoba aja langsung marah dulu mungkin ana bener dipoyoki karena kita punya salah salahe apa wong pada mangkat ziarah kubur mangkat maring kuburan kadang kala sok beda niate ibu lho ibu-ibu mangkat maring Sunan Kalijaga niate apa bu ngalah barokahe para wali nyuwune karo Gusti Allah ya tondong-tongan nenggon papan dununge wali nggih nyuwune karo Gusti Allah. Iya. Tapi bu kita wong watu ni ibu-ibu kadang kala sok salah niat. Maring ana, ayo ditakoni bapak pebu arep maring ziarah wali sanga. Iya, Pak. Nggih, Pak. Ini disangoni. Nyor mangkat. Ngapa sing ana ado-ado? Ngalah berkah, ngalah berkah. Ngalah berkah. Kudu ngono malah padha selfie-selfie. Pamer seragam, selfie-selfie. Kita dipoyoki, apa itu ziarah, apa itu kirim tonga, jangan langsung marah dulu. Kirim tonga ini orang salah, ziarah ini orang salah, kirim arwah ini bukan salah, istighosah bukan salah, mujadah bukan salah, sholawatan bukan salah. Tapi oknum-oknum kulon jeneng singkat datang ke dati masalah. Pada mangkat maring kuburan, pada orang gelem tonga, malah perut terima gawa banyu, kembang mawar patang gendul. Gawa gede banget kerucuk ya mbak nyong tak kemarin ini gawa banyu kembang mbak kerucuk ya mbak nyong tak kemarin ini gawa banyu kembang mbak main adem nang kuburan mbak kerucuk gue salah cuy mayite pilek aja mung donga aja mung banyu ne sing dijujuk na sing paling penting kalau hari gelmu gawes wong manggon nang alam barsa kaya tene wong keblabak kaya wong ketilem mulane kudu ditulungi dengan cara doa dengan cara dongak nah ibu ne sing ngawen dongak na utun jenengan jaluk donga ki kadang kala ora bakaji padha mangan bareng kuburan malah tangis-tangisan sisan mbah nyong ditongan apa nusuk nyong oli arisan ya mbah tulung nah gue sing dadi masalah mulane karena hal-hal itu jeng Nabi sempat melarang ziarah kubur kuntu nahitukum an ziaratil kubur kenapa? Utuh perkara ziarah utuh perkara kirim tongan itu mboten masalah mungkin jeng Nabi merentah sing salah adalah kulon jenengan yang kadangkala salah niat mulane setelah jeng Nabi mulang imane kuat masyarakat dadi imane kuat ngerti mudeng ziarah anu kepriwe dan anu kepriwe carane bagaimana kudu ning kepriwe jeng Nabi mulang dan mulang begitu siap untuk ziarah kubur jeng Nabi ngendika fazuruha ziarahlah kalian kenapa wis mudeng sih ki ziarah nyune karo Allah aja maring kuburane oh nggih nyune karo Gusti Allah kebagusane mah mayite kita mung dondongan nang Mbah Badawi jagongkrok nyune karo Allah ndongan kebagusane Mbah Kiai kesaenane Mbah Kiai sedoyo
Kenapa? Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kita tidak mampu berterima kasih kepada sesama manusia? Kan ngaten wujud terima kasih anak dongana wong tua, murid dongana poro ngalim, poro masyayikh, poro guru niku nyune karo Gusti Allah. Tanggal dijaga sekalipun nyune karo Gusti Allah. Nggih. Gus Kausar ngendika ploso niku, Mbah Gus Kausar putrane Mbah Da Jazuli niku ngendika, ploso bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Lho ujar-ujare Gus Mik mboten ngalim. Kita nek nang petarangan krungu, ayo sowan Gus Mik, jaro Gus Mik. Tang mriki napa kalimate? Gus Mik wali. Ayo sowan, ngalap berkah ben ijabah kabeh kekarepanmu niku mawon. Gus Mik niku ngalim, buktine terjadi yang namanya zikrul ghafili. Loh, Mbah Mik. Sunan Kalijaga dan terkenal wali bukan perkara kewalian sing niku mawon. Keramat muncul ketika setelah ngalim. Mbah Sunan Kalijaga murid Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, murid Enjeng Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat, putrane Mbah Sunan Gresik Maulana Malik Kubri Mas Moro Kondi, putrane Mbah Jumadil Kubro Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabri Sayyid Jumadil Kubro Dzuriya Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari jalur Sayyidina Ali, Sayyidina Sinten, Sayyid Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Ali bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali, kemudian garwane Ibnu Fatimah bintu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sambung kepada Kanjeng Nabi. Mula swis semestine kita mahabbah Kanjeng Nabi karena kita nyecep Kanjeng Nabi lantaran ilmune para kiai. Karena tidak ada ulama, tidak ada kiai, kita bingung. Bingung. Lah niki Mbah Yai Khairuddin, Mbah Yai Syarifuddin niku napa? Niku maklar Gusti Allah sing menyampaikan kita ilmu ne Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi ora bisa, kudu lantaran Mbah Yai Khairuddin, kudu lantaran Mbah Yai Thaifur, kudu lantaran Mbah Yai Syarifuddin sing damel napa? Toren niku Kanjeng Nabi, tapi pipa-pipa niku para kiai. Niku dadu lewati yang namanya peran taramilo. Hormat kita datang para ulama, hormat kita datang para kiai, minangka warasatul anbiya. Alhamdulillah. Makam mboten lepat mboten sanes kita Pak Bu, acara enjang siang menika saestu niate sing lurus mahabbah datang baginda Rasul Muhammad. Orang mung seneng etok, tapi nek seneng dibuktikan dengan cara ngamalkan sunah-sunah Kanjeng Nabi. Acarane wali songo warna-warna, zikir tahlil kirim donga lakonono, maca Quran lan selawat kulinakno, ziarah kubur aja nganti dilalekno, istighosah lan wirid dan diterusno, manakiban lan yasin nanti amalno. Tunggu kunut subuh aja ditinggalno, golek ngaji kitab kuning temenono. Terus para wali songo pancen wicaksono, anggone podo anyarno agomo, kang direkodo yo kang maneko warno, woh-wohane fatwane gampang ditompo. Ono carane dakwa kelawan budaya, umpamane kaya sunan pitutore mlebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno. Gusti Kanjeng Nabi lahire ono ing Mekah dinane Isnin 12 Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmane Sayyid Abdullah, monggo sarana Allahumma li'ala Muhammad ya Rabbi sholli 'alaihi wa sallim.
itu salam riki umai wong kang kebak selamat te amin yang kebak sejahtera nih amin dunungi papan sing kebak selamat bahagia mulia barokai seneng karo kanjeng nabi lan karo poro kiai poro ulama alhamdulillah monggo katuran mbah kiai kula ngalap tabarukan ngalap berkah wonten mijen baitu salam saking mbah kiai Syarifuddin, mbah kiai Toifur, mbah kiai Khairuddin katuran pembawa acara waktan wa makan dan faliyat tafadhal paring wekdal katuran mbah kepareng mimpin donga peniki tambah berkah nggih Bu. Nggih, peniki sampurna lenjenang ngaos becang ngantos donga pamungkas atawa umbul donga utawi hastungkara. Monggo katuran pranata cara wekdal panggenan kula sumanggaken mbah kiai ingkang kepareng mimpin donga. Semoga semoga katur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una waj'al 'amalana khalisan li wajhikal karim innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajalna wa auladana wa talamizana wa talamizatina wa ahli jama'atana masjid Baitul Salam darangan min ahli al-'ilmi wa min ahli al-birri wa min ahli at-taqwa wa min ahli as-salah ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضير اللهم سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur nuwun ngersanipun Romo Kiai Khairuddin, Romo Kiai Syarifuddin, Mbah Manten, matur nuwun Mbah Haji, Mbah Yeng Toifur lan sedaya para kiai, para alim kepareng somo rawuh, guru-guru kita ingkang tansah kita tresnani. Lan sedaya para rawuh jamaah bapak-bapak petarangan mijen matur nuwun nggih panggih. Matur nuwun nggih punggih. Kelapat kula pangapunten juga untuk adik-adik kita terima kasih muga-muga saleh-salihah. Hajate pun kabul. Diparingi mudah segalanya dalam hal kebaikan. Amin. Allahumma wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur sangat. Wallahul muwaffiqin ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mauidhah hasanah sampun paripurna mugi-mugi kita sedaya saged mendhet hikmahipun lan saged ngamal perbaik ingkang dados tarbiyah kita. Dipunaken adicara ingkang angka kaping nggih. Tutup monggo kita sareng adicara kita tutup kanthi wasan hamdalah bikodina alhamdulillahi rabbil alamin saking kula mbok pilih kathah klinten-klinten menawi atur mboten monggo nyuwun awaking ing pangapunten saking kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewa-dewa katawur dumateng pengumuman ngaten nggih. Niki amarat saking Bapak Kepala Desa bagi para petani depan balai desa. Sehubungan pada nampi badan irigasi niki kedah wontenipun kempalan penerima irigasi. Nomor setunggal panjenengan Bapak Sario, nomor kali Bapak Pariu, nomor tiga Muholid ingkang sekawan Bapak Baidi, nomor gasal Nisimun, nomor 6 Bapak Sapar, nomor 7 Saliman, nomor 8 Bapak Kalir, nomor 9 Bapak Khairi, nomor 10 Ipul, nomor 11 Bapak Warto Gunung Jaya, 12 Bapak Rohmat, nomor 13 Riyadi, nomor 11 Bapak Anto, kang 11 menika Bapak Mahudin. Ingkang kula waos niki jam 8 enjang nika
kempal wonten ing bare dusun terkait lampi wonten pun badian irigasi. Atas pengumumanipun lan kerjasamanipun saking pemerintahan desa matur sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.